Wis kok enakan kok. Apa nanti ngile? Wis aku. Aku kumbah-umbah mang kok. Manggerani rong budal aku yo rong. Lah kowe rung sarapan iki malah Oh, aku gak sarapan iki. Nah, biasanya nek kosono ki peteng wis mangan ki. Bloro Iki to. iki poso-poso. Sok kemis ya. Sesuk kemis, sesuk. Dar sesuk. Mak ketemu iki rajin ibadah sama. Ora, wong mbok yo mber piye ben warek mangan. Nyandang utuh. Warek nyandang utuh ngono. Jurus masuk surga tuh banyak sekali. Ono sing rajin ibadah, ono sing rajin sedekah. Yo. Dalane akeh lah ya. Ono sing rajin poso Senin Kemis ngono. Nek aku rajin apa kan? Rajin sedekah lah wong duwe kok. Lah nek aku sedekahe kan yo Duwe apa? ora enek. Rajin ngrasani wong iki. Iki nomor 1 malah. Delok lah awakku nek ora puasa kene luwemu masamu. Kayak tibuk-tibuk. Awakmu udah kan minum kan? Sing ndak enak lah. Mosok enak. Buat kok enak men. Mosok enak. Iya. Aku ngerasa mak dames telak terus. Asing iki han kok kasinen. Iya nek aku. Jajal? Moh. Aku rong mangan kok. Asing kok kasinen iki kowe. Banyak ta? Pak Kin ngene kurang asin jangane ngono kan aku gak den asin yo. Ya, ya. Engko tak tekono sego jagung aku wis to. Wis aku tak mangan dhewe nang tak inget to. Asin mantan kelanok. Iya iki. Juk rapi. Gak wis ora. Enak. Terus Ben mari wong ora usah rapi-rapinan. Pedes ya ya. Kuwi lomboke tak tugel-tugel ngono ae wis. enak ya. Ya aku ditekono lontong pas ke jagung nek. Mari iki jangan dek sore. Sore kelanku. Dadi wis ingat-ingat enak. Karek. Sewengi wis Wis masuk. merasuk. Mangane ya ngono kuwi bisa aja kok. Jangan Sarapan iki sarapan. Iya. Jam piro ya? Hane udah jam 6. Jam 6. Jam 6 ndek manlek ngaten. Aku gak nang pasar pemirsa ke Mengleren. Ora kok ijek apa ijek. Engko nek selepane teko ae nyelep. Aku ndek itu daftare 15.000-an kan cek sitok kan lho gowo. Daftar aku PLKB nek petan bingung. Bingungnya perkara apa? Sing bingung ki sing ndi kok ya wae pemirsa ya mak dames sampe sapa ae kan. Kok kan 15.000 gowo kan? Iya. Gak sitok. Heeh, gampang. Sipuk. Iya. Mbah nah ya tak kena sego. Wah, ini sini. Tak isin kira apa? Jangan jaluk uang terus ya. Lah aku ya penjaluk kok. Jaluk apa? Jaluk kowe lah. Kami itu jaluk kok aku. Jaluk. Oh, udah kelihatan. Tapi ki berasa ki nek wis selepan ya gak iso bukut ya perah ngono kuwi ya. Apa nyelep berasanya? Ora aku jangane gumun kok asin ngono. Pas iki Bang, lup. Jangan iki rasen lumah. Iya. Wong Ora iki penyakiten. Asin. Asin enak. Ngeten gede iki tak tokono. Angger asin ki enahan. Mari gak enak kan Gak nek asin. kelan kan ora asin han. Padahal tak kayak berambang akeh ora asin yo ora enak. Mengurangi anu rasa. rasa. Mah. Mengurangi rasa. Aku gampang kok angger mlebu metu nek tahu asin tak pangan mek lombok kerupuk tak pangan ngombe ngono iki wis aku gak sah. Tapi gak tau ngeluh ya. Jarang ketok ya alhamdulillah ndok anu. Pengurangi buah panas mah. Tapi aku panas dingi tapi ngelune rondok gak kok dinginan. Tapi ki memang Yohan, kamu kan mempunyai riwayat darah tinggi. Jadi nih kono kan dengenane kowe kan di ronsen kalau vertigo kae. Ini kalau memang darah tinggi cenderung nenggok ngenean. Jadi ki koyo ngono lho. Jadi kowe nenggok kene terus langsung nang kene. Jantung. Angger kene gak senep ya kene gak pusing. Jadi aku ngresuk ya anu pemirsa, ngombe banyak kok ngene. Aku tak pikir ngene. Aku tuku jamu 300 200 kok ya jek umat koyo vertigo ngono kuwi ya pemirsa. Tuku jamu apa teh ngono tak ombe 200 Wis ora. Kadang kerja ngono nek darah. Saiki rada anu kok tak ombeni banyu anget, kadang godhokan tumbar. Aku ki ngalahi darah tinggi ki mergo apa kowe? KB. Afine jeki? KB ki pancen cenderunge nang darah tinggihan. Ora cocok mbok paksa-paksa. Cara mono tak coplok. Ya wis gak. Ya wis Wis gak. Mono Wis gak cara mono sok gak anu. Aku wis gak pakai. Ijek mak, tapakno saiki. Gak metu ya. Sok ben kowe ngono ki perangan aku 6 bulan metu akeh kok. Aku mbane pentek pemirsa ya. Umure kan wis 50. Wis 50 mak. 50 iki lek cara mono 2006 apa 2000 ki lho. 50 umure mak ngetemi wis.
Nek madame sembah umure piro? Podo ae. Padha. Arek 76 tapi nek Apa tanggal ki bulan apa? Agustus aku. Agustus mbek Mei. Anu ndi? Agustus. Ya Mei ngarep le. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Lah Juli, berarti Agustus. dikek aku kowe. Mbah dikek mbah ora pokoke ya kuwi tanggalane kono. Mei, Juni, Juli, Agustus katek terus masih mbek aku. Mbek aku. Padha mbek Ripake mbek Arifin. Ripake Februari, Arifin Desember. Pada ya wis ngono lah. 50 kok misal bener ngene iki awak kadang pegel sikilku kuwi pegel. Kadang tapi nek Lah aku toh iki ra mari-mari kan. wis ilang mek. Iku lah ngopo iki? Ndang ditambani nek. Oh, ala suntik nek lho, mendina 800, 700 dinggo. Jane kok koyo kades pemirsa ngene ngritik. Ora kadesan, iku autoimun jarine. Malah penyakit saiki akeh wong aku gak roh nek. Lah iku jarine apa ditambani obat sing tipak jamane Covid kae iki. Jajal anu. Kemangi ki lho mbek uyah ngene jajal-jajal. Obat Jawa. Walahan iku wae wis disuntik ya. Kok tak obat marik-marik tak lebokno Aja aku kok nek salah. Kan ora masuk ning ngene lho Mak, maksudnya kan obat Jawa. Aja. Mbok nek tak kena sapa. Mah wis enak. Aku pengen kuwi nek tak tuku lontong yo. Enakan. Ya Tak tak lontong lontong yo enak. jagung ngono aku pemirsa. Senengane aku niki guys. Ora, ora kok kuwi. Kuwi ra tak dari Kondisi. sisa wae. Tak entekno le tuku kok mbah Iman ki nganu pemirsa isik lho sak kresek. Abang kuwi setengah. Kan nek mampu Kok ini enak ya kan? Digoreng sik neh tak Sing kurang. ora apa ae? Hmm? Sing ora? Ya kerupuk kuwi bener-bener putih. Kuwi tok. Awam kak iya ya kae. Ya Allah. Lah wong akeh wong buah dhuwit kok mak aku tek tuku neh. Ora jane iki handek anane buah dhuwit. Duit jajane kuwi Ya kayak kuwi kaya aku kaya Mak jane aku malah ngono inuk ya. Dik biyen kan ngatemi Mbak Ipah ki ngene. Kok jajane ngono ki entek kerupuk ambekan sego. Terus tuku. Lah ora wis pesen kok aku ning kono Kono kok kok abang itu tuku nek sak pirang-pirang kuwi. Kaya anu, mau jajan wayah bengi. krecek enek. Heeh. Terus adu mangsa Nek enek. aku ngono pemisane biyen tak kaya apa? Lah kuwi ora mbok rekakno ngono. Wis, tapi iki lipahe ngono kok jaman saiki kok dikek ngono ora ya tak kaya sego gak apa-apa nek aku mbek Gak wong apa-apa. jajane. Mergake pijak akeh ngono. Dan Wis usume kok. wis usume. Nek aku kaya ngono anu, Mbak. Dadi Jajane ki- sing ngene iki entek Dadi dipergunakan. Yo. Gak wong ku yo modal jare. Ijek. Ya kae jek ya sing putih leh kutu. Ora apa-apa dikeki jajan ku yo enuk kok. Terus tuku neh kerupuk sak bronjol terus sampean teko kae mbok rentengi mbok pikul kae. Engko dikeki kerupuk kuwi loro tambah yo apa tambah yo apa ngono wis kuwi Ya lha ngono wis ya sego seneng. sak buntel. Ya wis yo. Wis. Anjen carane ngono nggih buang-buang kok kene iki Tapi beda kok- ambek nggo nem wis umume nek gak umume yo apa piye lah yo. Tapi Mbak Lipa akeh sing bawa dhuwit kok pemirsa. Berhasil lah mau oleh 7 paling nek lompok mbek glone 7 tapi dhuwite ya dhuwit akeh alhamdulillah cukup ya turah-turah cara ngono yes. Turah lah alhamdulillah. Lah nek gak turah Bocah saiki ae yo. bingung ngecas saiki Lipa wis akeh tamune. Termasuk Tenan. bocah ndek sore lah Iya. yo. Maksude kok Lah, wong Nek. aku ndek kae Berhasil Mbak. beras entek didang Mbah Kemi. Aku kaget ya. Mbah beras entek mbok dang ae lah, Mbah. Lha carane kene ngono. Ngono to. Iya. Nek wong kono ora enek. Wala nek Gak, wong kono gak han kono, gak. nggawa truk. Hmm. Tenan nek wong desa, wong nggonku sego ora beras ora Gedang. didang. Engko nek tamune akeh sore ora dikeki mangan, Ya gak dikeki mangan. ora nganggo. Iya wong Nek kene iki nggonku. ya mangan kabeh pemirsa ya. Kaya wong layak kuwi lho. Lah nek saiki dikeki sak buntel tapi gede ngono nek kae kan loro mesti. Nek nggonku lho, aku ora elek ngono. Nggonku tenan kok wong aku wong kono kok. Nggonku dhewe kok. Ya carane ngono. Asal mbok buah akeh sithik yo gak nganggo sego. Aku gumun wong kene nggih sego ki didang dikeki rong bunter. Iya. Aku ngatek gumun. Lah iya kok enak. Kok lah wong nggonku kok buah pirang-pirang ya Pak isine kerupuk. Lah engko nek kerupuk entek diseni mie. Oh, ya mie mentah. Mie Mentah. mentah sing tukune ning nggon iki lho. Sapa ndek jaman kae Ya, ya, usong. ya, enak. Mine sakmene ini kotak dikeki loro. Astagfirullahaladzim. Sik mendhe-mendhe ya, Ya Mak. Allah. Tapi ada nggak yang tak akeh pemirsa cara wong kene. Lah kono mikire wis ditonjok kok. Iku ngono ya. Lah kene nonjok yang tak akeh juga kayak mangan cek kayak sego. Tapi ya alhamdulillah aku Cara kene iki termasuk mewah ya. Wong merah iki tenan. Aku tak akoni Mbak bener Lipa entuk. sampai yo, Mbak Lipa sampai dene ngene, Mak.
Kowe iki cah ndek iki kok wis ewah, aku wis sing ndek biyen ora ewah kok. Walah, aku ki ewah tak nggo dandakno kasur kan bangkrut wis. Gara-gara kasur ki mau. Lah iya, kasur pira lah kakak kok. Ya Allah, Han, bar kelenga-kelengohan kasur dilebokno, Han. Dilebokno dhuwit lek ewah entek bongkok ki pin bodol wis. Loro apa telu kok kasur. Ya Allah, nanggite pengen kasuran, Han, bar di kasur dilebokno bakul kuapuk wis aku wis kuapuk. Ora kudu aku bakul kapuk. Wis ditukoni disaknoi malah modele kaya wong kaya wong ngono lho ngejur bakul kasur kuwi. Tenan arep boyak aku. Wong bakul kasur ngejur tenan kok. Ora ndek kae ora saiki ilmune men ngono. Aku ngene mak engko cukupno ya kapoke tambah sithik loro apa telu. Sak aja ngasek pirang-pirang kok opahe ge enek. Aku yo ngono. Modele ngene Han, iki pamane kuapuk nggawa pira ya wancane pira jumut celok kabeh. Ora roh. Wongkoh ora aku tak 20 kilo. Lah ping pira? Regane 70. Lah 70 kayak itu. Lah. Ewah Aku kepindo keblondrok wis ora kudu perkara bantal piring kae aku wis gak kudu wis. Ape dikeki rezeki malah anu tuku bantal kula nunggu 10.000-an. Iya, 10.000. 10.000 wis pinuk sirahku wis gak empuk ya, Mak. Kuwi nunggu 10.000 iya nang Solo penakan 15.000 mbok 10.000 kuwi. Ada nggone mahnya kuwi enak ya 10.000 kok. 10.000 kalau jek nek kowe njaluk tak kei. Alah bantal mubruk. Lah piro Kei. Tindani wong kan ning kono. Alah wis aku sepeten mbek wong kuwi. Jono masak klemanyare nek tuwek. Alah wis tuwek kok apa ora mudeng blas kan saiki ki anu selawatan ngono anu ngaji. Ngajine teko ikrok mbok pira. Engko yo aku padha ae Pak Ali Pak yo padha ae. Kok HP ki aku ndelok komentar ndelok apa nek ndekne uga iya. Ya Allah. Bar subuh ki malah mbok maca-maca Al-Qur'an iki diparingi padang dalane jembar atene jembar kuburane. Omongan kok moto wis ditukokno kacamata mbok Al-Qur'ane dibaca ayat sitok ngono wis pahalane wis akeh. Uga ihan HP-an. Ya ben HP ndelok komentar kok. Apa ndelok Manuhara ngono kuwi nggone Gus Idam. Aku nek pengen ndelok Manuhara. Manuhara terus ndelok sapa Anwar Said. Ora ngajine ora ngono kuwi. Ngajine iki ya dari iki lho cangkeme maca kuwi iki wis pahalane gedhe. Nek trimo ngrungokno ngono. Ngrungokno yang ngaji lho, Mak. Enggak. Nek kanggoku ya ora. Ora? Pusat arep sutoh. Saat masyarakat. Oh masih style kuwi ae kok. Aku malah nek awan nyetel dangdut, nyetel campursari ngono karo mbok iso keturun lho. Aku gak iso Han. Aku nek semene nyekel HP mataku mbok entek esuk melek. Gak iso mbok kon turu. Aman ora bengi kok nek bengi yo gak tau. Bengi turu ya aku HP-nan. HP Nek tak sediluan setel. aku paling HP iki awan kawis aku wis gawe video-video mubeng ae. Iya istirahat lah. Saiki malah wis nek bocah malah penak nek karek bakbu. Malah konten kopi aku marah tau nggone fotoku kok men mikir konten kok malah mbok darani enek bocah. Wis dhewe bocah kan penak rontok Oh istirahat. alahan. Ngono lho. Ora iso aku mbok komentar. Malah kene mikire konten han. Kok nek kontenku saikean. Gue bayari caca sapa ngono lho maksudku. Iya. Lah gue enek bocah malah aku ngempeng han. Iya lah mbayari soalnya. Kok nek sing viewer sithik kok aku nek gak gawe neh malah ra enek duwikan. Iya. Dadi nek viewer akeh sitok akeh ngono gak masalah cah. Lah iki viewer sithik nek aku dodolanku gak akeh rak yo. Iya lah ya. Apa sithik gak apa-apa, tapi kan gawe akeh ngono lho. Tak kok ropal oh enek 100.000. Ngono mikirku ngono. Aku ora masalah kuwi kontenku didelok wong saiki gak apa-apa. Lah nek aku gawe aku dhewe kekuatanku paling 4, 3, 5. Lah nek saiki kan kudu akeh sithik-sithik nek diklumpukno kok kan ana 100. Pamane umpane nek sing 20, enek sing 30, pamane yo iku wis pira. Kowe nek kadang enek sing 40, mitu enek sing 12, enek 5. Engko nek direpel kan enek 100 nek kontene akeh. Lah engko sing ngisore sing rada akeh kuwi lho wis pira umpamane wis 200 ditonton. Ora masalah sithik-sithik kuwi nek kowe gawe akeh kuwi enek duwike ngono lho kan. Kowe nek gawe sitok akeh duwike iki yo Gak nek. ya duwike eneng tapi kan mok sitok tok ngono lho. Akeh piro le pamane.
akeh piro. Dirapain Yo nek sing sing seneng nek gak seneng ya tetep yo stabil sakmono ae. Lah nek kita gawe sithik gawe iki kok nek dirompal wis ana 100 tontonan ngono lho. Lah nek aku gak bekerja ngolah otak ngono kok harus piye nggo bayari cacah. Nah pas aku tau Mungkin aku iso ora iso, gak iso. Jadi semakin ana uang ki malah aku mikir ndang gawe konten nduk. Iso selap-lap ya. Ya wis metu cek. Lah opi kadang tak kon metu wis nduk. Kowe gawe mikir konten apa nduk aku tak tak apa jenenge tak karaokenan. Ngono wis bocah karaokenan mulai aku wis nggo mikir iki wis enek. Ayo Rono. Nempo tuku ki ngantek aku ki gak Ya ono kok apa-apa lah. lah kowe rak wis tak warai lah gawe konten sithik-sithik lah sing delok tapi akeh ono kuwi kok enek duwike dhewe-dhewe ngono lho dadi iki aja mok sitok males mak ngantem iki malah sregep mak sumuni Aku sajane iki ndekne viewer akeh ya lho lah sing upload yo gak lah Nek sing sing upload ki jejer-jejer sing ndi sing ngono lho maksud aku nek mantan nyebrang pikiranku ya wis ben los. kok nek sing masalah ngaput kan lepah cagak wis dikeki cagak kan kok dicagak apik iya mah tak dandakno tapi jengangak ngono tapi kan sik kena ya rasa bingung lah wis dikeki mbok masak masak nek matane yo blek mak ngene lho masak dhewe mangan dhewe wis entuk loro mualah ngono lah nek aku iso nglebokno tak lebokno tak lebokno gitu konten sing lebokno kadang yo bisa mikir akeh-akeh apa pekerjaane lho maksud iki. Ra ketang engko mangan pamane variasi pamane engko mangan mbek Hani engko mangan ambek encing nang kono nggawa sego isane konten kan ngono to Han diwarai tiap hari-hari ra ketang tok dhuwit sesasine ibarate mbok 500 600 kena nggo ijo le iya wifi apa ijo le bayar listrik ngono diwarai wong ngene nyer sang iya mak pikirane wong pan penggian omah kok koyo penggian apa ngok ate gula kok wis yo entuk pirang menit pamane 8 menit wis tutup engko terus isa-isa wis isa-isa engko pamane karo gremeng-gremeng 4 menit 4 menit engko nek karo petik-petik neh dadine 20 menit wis masak kowe iki iso tak terapno seperti itu dene iso cuma yo males HP ne barang ya elek ndek HP sing ngono HP elek wis dikendani aku dek kae yo HP elek pokoke sing penting didekek ning tripod aja goyang-goyang nek nang tripod tengok-tengok wis apik stabil wis ora ngarah goyang engko pamane ngeleh yo dipateni lagi dileh kono wis sisane kuwi engko pamane mangan kok kono mbok pasang tripod ambek encing encing mbok jak kok ambek dilah jumuk wis mangan ngocar ngacing omongan sing ora-ora ngrasani tanggane ngrasani Sumini Rukimi mbok rasani kae lho wis lali lah lali tekan dindi kok dadak kono malah diantar labrak lho tak ngomong nek lali deh gak dilabrak ngomong apa kan di YouTube nek ngrasani nek YouTube iki sing apik-apik aja sing elek aku lho dikek iki lho sampruke wong asu cangkeme kae ngatem ya ngono nek kudu ora bener ora bener tenan konten apa ora bener kok malah ngene lho wis tak terapno aku iki jane iki yo iso tapi angel warane angel engko Hani teko ora usah mbok Hani yo ora usah mbok Hani iki mbok kon ngeplok wis kesel Han mergawe iki lho tak iki gak stres ngono wis apik mulai jam 6 ndang ngantek jam 5 iku kan yo wis kesel engel ngene ae tangan takut iki pindah nah mbok pindah pun lho ngono iki aku tekek lho upload mantan ngono ya aku tak kon ngupload ngono ya lho wis diupload lali kon masang iklan sing masang iklan lali lah kok lali aku ngono mas aku tak kandhani kowe dadi tapi jane mangatem iki asline wonge pinter aku cuma anggar yo mau kowe carane kowe nek diwarai di syuting nah di syuting yo carane mengedit ngono yo gambar ki digathukno gak ning insert nang insert digathuk-gathuk til wis ngono engko terus di tutul neh render jebret
buah insute jebret diwarai kuwi nek dianu di video. Ora mau mbok pikir. Ki otak iki wis anu budel di video. Wis engko nek ape kan nek enek ta videone loro nyileh lipat video engko nek ape ngedit didelok til aku ki pintere kok HP. Aku jane ya iso mak asine nek wis gak sekali tok ya ping pindho ping telu ngono nek gelem tak anu. Engko nek wis iki nek wis dadi renderan wis dadi aputan ndang gawe neh. Kok gak lali kowe. Apa syuting? Aku ngonohan. Wis aku wis dadi yo render kok bener tak setara Mbak Indah. Nduk iki ngene nduk wis aku gawe neh. Tak edit neh. Wis mbok tak syuting. Dadi ping pindho ping telu. Ora wis ping pindho ae nek kowe tak blank pindho neh ndelok neh gak apal. Ngono neh. Kan kita berhari-hari berbikin semacam itu. Wis apal. Iya, jane nek aku belum anu ngono ya iso mak. Oh, aku ki mergo mikir ndek nginanane kan Lina sekolah kae. Aku Lina dari sekolah kuwi Lina sekolah kok aku gak duwe uploadan. Dadi niki aku ki kok uploadanku keri terus. Aku berpikir keras, belajar. Dan aku yo pengen ngono asline wong iki. Ora senjagakno. Jagakno bocah-bocah. Dadi niki ben pinter ngono. Wis Aku ngocros. sakjane di hati yo pengen mak, tapi urung yo engko HP elek-elekan nggo video. HP-ne gosok sing ditok. Lah gak pesen kan nggo video tok kan iso tahan. Nggo video. Saiki nek mati malah neh. Mbah apane aku. Engko njuk warah gila, to warah carane iki iso. Kuwi kan nek mbok konten njuk warah iki. Video ae ora usah mbok kon menjelaskan. Video sarane ngene wis. Aku ndek kae yo di videono Mbak Indah. Nek diwarai Lina ki diwarai, tapi kan marai ki langsung otodidak gak nyantel. Terus njuk tak videone ae aku dadi mudeng. Ngono, dadine aku mudeng. Lah iki kok di video Pak, saiki piye lho diwarai iki? Iki wis Joko iki wis doyan. Edan. Walah bocah akeh dhewe. Bocah. Lah bocah ndondeng sak dhuwur. Sapa? Wah nek kono enek lemari Wis Joko, dhuwur tengah grayang. Ngono lho Han, dadi tak warai bolak-balik iki. Nangis sih. Mbah entuk-entuk tukune. Kan wis monetes to, wis berbayar. Mbah pira-pira. Maksud iki wis entuk dik kadang yo 500. Kadang 800 wis apik. Akeh lah wis apik. Kadang yo 100, kadang nek ndekne rame iki 1.200.000. Akeh mak wi. Wis akeh lah yo dik 500. Baru ae ngono lah lho. Melihat entuk dik pira 150. Alhamdulillah. Lumung 200. Iya tak dudono ngger YouTuber nang kene-kene iki. Nek koyo Deni iki ya wis akeh, kadang ya 3 juta, 3,5. Wis ora dhewe. Ngene nek wis pira ya tak dudono waca dhewe nang kono. Ngono ae. Karek delok karek ditonton to kan ya. Iya, viewer anu lho ya. Apa jenenge? Sing nonton lah ya nek ngerakah ya. 19 20 ki kaisaran berapa lah. Ya 20 mengisor, ya 30 mengisor, ya wis ngono kuwi lah. Mari gandeng iki dibuka sing ngelor Lane temen kena grayangi. Konten iki kadang ya dhuwit metu dhuwit terus, ya aja didelok bayarane ngger konten iki ya metu, ya ragat, ya gak ragat ya ora iso dadi konten. lah yo nek mak Ehani konten-konten nang omah lah rapopo. Padahal sing delok ya akeh. Seneng ra seneng ora mboyan. Apa dikomentari ngene-ngene sing penting awake dhewe ora ngrugekno Dik. Iya ora ngrugekno. Wong yo ora tau nyacat pemirsa yo gak. Oh, sing penting sing elek berno sing apik yo alhamdulillah dikek rezeki dari permesa yo muga-muga rezekine ditambahno, didohno sengkalane yo kan yo, didohno sengkalane, dicedhakno rezekine, didohno blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngono ae. Papa, kamu nangis